benek yang di dalam ya. Tresman nenyatane kabeh mau kaya kaya mau
angan-anganku tresna kok ra sumangan mong kahanan kang ajak di pepala najan abot jroning ati mong tresnaku ra kudu weni jare monggo paribasan pungkasane tresnaku trimo nyawa pancen wis nasibku nandang tresno nelongso atiku panyuwunku aja lali muga tansah tetep ing janji najan ado papane aku tansah mikirake kowe kapan kaya keturutan sesandingan bisa antum katresna ning nyatane kabeh mau kaya kaya mung angen-anganku tresnaku ora sumangalah mung kahanan kang dadi pepalang najan abot jroning ati mung tresnaku ra kudu ndung wene jare monggo paribasan pungkasane tresnaku trimo nyawa pancen wis nasibku nandang tresno nelongso atiku panyuwunku aja lali muga tansah tetep ing janji najan ado papane aku tansah mikirake kowe kapan boyo keturutan sesandingan bisa antuk katresna ning nyatane kabeh mau kaya kaya mong angan-anganku tresnaku ora sumangalah mong kahanan
kang dadi pepalang najan apa jroning ati mong tresnaku ra kudu tumene jare monggo paribasan pungkasane tresno putri nyawang nandang tresno nelok sok atiku panyuwunku aja lali muga tansah tetep ing janji najan do papane aku tangsa mikirake kowe panyuwunku aja lali muga tangsa aja ning nyatane kabeh mau kaya-kaya mong angan-anganku tresnaku ora sumelah mong kahanan kang dadi pepalang najan abot jroning ati mong tresnaku ra kudu duweni monggo paribasan pungkasane tresnaku trimo nyawang.